Ngaturi pambagyo wilujeng sugeng pepanggihan kalian keluarga ketoprak Mataram Ngayogyakarta. Wonten ing wekdal menika sampun sumadyo malih ngaturaken sampeting cariyos Panji Wanengpati perangan 7. Cariyos menika dipun petik saking serat Ulam Putri seratanipun Dr. Purwati M.Hum, tuwin Dr. Anda Munarsih M.Hum. Keluarga ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng midhangetaken. Supaya rada caket muni padha semangat. Injih, Kang Mas. Nggih, rekanestre. Iki kula iki karo garwamu iki. Prasanta. Injih, kula Ibu. Iki lho. Dikeparengake caket anggone padha sowan ing ngersane ramamu. Injih, sedika dawuh. Kene-kene maju kene. Injih, ya. Alon-alon wae wong lek mujarian rada Ramamu kuwi preso. Kowe sak keloron iki seneng banget penggalihe lho. Injih-injih, Bu. Pun kaya mimilan mintuna kok. Injih. Menika ingkangipun ngendikanipun Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu menika mila leres kok. Iya, iya, nggih. Menawi sak menika kula menika sampun rumaos tentrem ngaten lho Ibu. Nah, kaya ngono kuwi kersane Rama lan Ibu ya. Injih. Biyen di menika durung duwe rasa seneng kira mergo durung kulino. Durung ngerti sapa sak temene Prasanta. Injih. Ning bareng kowe bisa ngrasakake rak seneng to atimu eh. Injih, rumiyin menika mangertos Kakang Prasanta menika ra injih. Dos pundi ngaten wis. Ya Allah tuwa ngono wae ora sanggup tak ketinggal. Ah iya iya. Ning bathok bolu isi madu. Piye kok kowe matur kaya ngono? Legi ta bunjerone. Senajan jabane iki Allah. Heeh. Jenengan iki mbok ya ora kaya ngono to, Kak. Lho, iki tenanan kok. Ning tentrem duwe bojo aku iki tentrem. Injih. Aku neng ndi paran, neng ndi papan. Sengorono wong kepencut. Lak ngono. Injih, ning panjenengan ugi gatosaken dateng kula kok, Kakang. Ku kepiye to aku ki lah ku gatekke kowe kuwi wiwit durung tak pek bojo. Kuwi tak gatekke. Ngono kowe cilik kae tak gatekke iki. Bocah kok le menis-menis kae sesuk nek gak dadi bojone sapa. Angin kula remen ngaten panjenengan menika anggenipun gatosaken dateng kula rak kados dene tiyang sepuh ngaten lho Kakang. Nah iya. Pancen kaya ngono kuwi mula oleh ku mikir ki kowe biyen aku ora arep rabi nek ora kanastren. Tenan apa kepiye? Nggih, Bu. Iya. Mumet rumiyen menika. Ning saiki wis bisa kelakon dadi garwane. Nggih. Mula ibu tansah mundhut ta. Injih. Kowe kudu bisa anggonmu momong garwamu. Injih. Iya ta? Milo... Ya kowe kudu sabar, paribasan ati segoro. Injih, Bu. Jan pun jembar
segarane ati kula menika. Aja meneh kok momong kanastren ora iso. Momong tangga teparo sedulur keluarga kraton saged. Nah, tak sedaya kula omong to, Bu. Ya sing apik kudu ngono kuwi. Ning ya bener omonganmu kuwi bener prasoto. Kalau mangsane pancen wong kuwi momong keluargane dhewe ora bisa. Ning bareng nata wong sak negara malah iso. Niku ya akeh. Nggih, nggih, nggih. Lah kok nek pancen kuwi iki biyen duwe wawasan marang putraku kan Resten kok ora biyen-biyen kuwi matur aku. Nggih. Mandek mangu to Rama Pati. Ing atasipun kula menika namung injih abdi batur lak ya. Waduh ajreh Bu nggih. Apa ya diparengke? Apa ya gelem tak pek bojo ing atase kula menika namung gedibal wonten ing Jenggala. Ngaten pancen biyen nalika prasanta di tari dining sampeyan dalam Sang Prabu Lembu Hamiluhur. Iji. Supaya enggal polokromo reh ning momongane wis kromo marang putramu si Anggreni. Iji. Kira njur. Prasanta ki ditari dining Sang Prabu. Oh, iji. Bareng matur nek sing ditresnani kanestreng ngono kuwi aku jane kaget biyen. Oh. Penggali dalem mboten lilo ngaten. Mas semaput kok Rekyana Pati. Ya ora kok. Ya ora semaput ning mesine Kang Mas Patih kira, ya aku kok kagungan putra mantu kaya ngono. Penggaliye mesti tekan kono. Mongko murumurane keporo malah. Ya adoh to. Nggih to, Bu. Putraku karo kowe iki rak ya adoh. Nggih. Rak kalian keng putra menawi kalian Rama Patih rak sak jajar. Yo iya. Nggih to. Yo ming unda-undi ngono tembunge wong cilik ngono. Pancen nek nggon umur pancen ya ora akeh kacek marang kowe. Udah nawu kok rumiyin ngendikanipun mbok kula. Kula lho Rama, kenging menapa wekdal menika lho rumiyin menika kok Kanjeng Rama lajeng marengaken menawi Kakang Prasanta menika badhe mundhut. Menapa garwa kowe? Nggih, ngaten lho Rama. Iki ana pawadan sing maton. Mula aku njur marengke iki aku ya duwe pawadan, pawadane sing sepisan. Nggih. Prasanta kuwi wulu jumbu ing Jenggala. Sing labuh labete ning negara Jenggala keh ya Prasanta. Oh, inci. Kuwi dadi aku ngelingi, kuwi sing sepisan sing angka loro. Iki dawuh timbalan dalem Sang Prabu Lembu Amiluhur. Dadi nek aku ora nyaosake aku bakal kaluputan ngerso dalem Sang Prabu Lembu Amiluhur ngono. Ning kok yo panjenengan menika lho Kakang Prasanta ki kok yo terus ngendikake menawa tresna kalian kula lho. Wah, anjur sapa wonge ra tresna wong wis tak aturke ngarep to. Wiwit kowe isih cilik dayaku ki wis wah kae iki sok nek tak pek bojo piye yo ngono kuwi wis. Iya mesti terus gelem kok yo kepiye to? Nek ora gelem ki yo jenenge klaru. Nah, mongko mengayu. Iya ta putraku kuwi mengayu. Sak menika lho Ibu, kula menika gumun sanget. Piye? Piye nggih? Kakang Prasanta ngaten menawi ngersakaken daran saha unjukan menika kula menika kepengin sanget abdi ingkang nyawisaken ning sak menika kok mboten kersa lho Ibu. Lah yen abdi niku ya klaru. Wong wis duwe garwa. Tandha tresnane marang kakung, ya ta Prasanta ya. Ya mesti kudu ngono ta. Daran unjukan kuwi sing nyawisake kudu garwamu, ya ta? Wong ora enak wae dadi enak. Nah, kok nyawis supaya mantep penggalihe. Tenan kuwi. Mongko aku ora tau najat. Iya. Kasinen aku ya ora muni. Meneng wae, kurang uyah ya meneng. Meneng wae. Inci, panjenengan mila ngatosaken saestu kok nggih Kakang. Kowe lelati iki rak ya ming ngaturke to kowe kuwi nek sing olah-olah rak ya abdi-abdi kepatihan kene. Sakwise nyawiske unjukan daran, wis cuma wis njur kowe sing nyaoske ning ngersani garwamu rak ngono. Ya senadyan kuwi iki dudu oleh mulah-ulah dhewe. Ning tetep dialem bono ngono wong sing ngaturke iki garwane. Wah, aku melu tentrem, melu seneng tenan aku nyawang kowe sak kloron. Terus
katon podo tersenani kaya ngono kuwi. Leladi kuwi gawean sing ora gampang. Incik. Ora saben wong ki bisa leladi. Menapa incik? Wong sak jagat rat pramugita. Ki nek bisa dadi tukang leladi sing apik, wong kerengan ki ora ana, wong slaya ki ora ana. Oh, incik. Sing kakung ngladeni sing putri. Sing putri ngladeni sing kakung. Anake ya iso ngladeni wong tuane iso ngladeni anake. Iso ngladeni tangga teparone sedulure. Nek dadi punggawa praja ya iso dadi baturing kawula. Iso ngladeni karo kawulane. Ngono apik kowe. Lho jenenge batur kuwi rak mung tembung sing kasar. Batur kuwi tukang leladi. Leladi kuwi ora saben wong iso angel. Momong. Lha ya kudu bisa lenggerateni ngono kae tembunge ra ya ngono to prasanto. Incih Rama Pati. Kesenengane garwa ki apa? Sing ora seneng apa iki kudu dingerteni. Perlune njur ora ana klerune ra ngono. Incih Rama. Ah tak mundhut pirsa, kremenane garwamu saiki apa? Apa sing pedes, apa sing asin, apa sing gurih? Incih gumun kula menika kok Kakang Prasanta menika kok remenipun kok asin nggih. Wis asin ya seneng apa-apa. Sing empuk-empuk nek aku sing tak seneng iki. Nek aku mirsani marang Prasanta iki ya kuwi iki apa-apa seneng nek kuwi. Ning ya kuwi waton sing lelati kowe. Incih Rama. Tak klempung kae lho sing tak senengi jangan. Atau nek ora ana duduwe engko njur tipites kae njur metu duduwe kae. Mecotot kae njotot. Nyiprat ning mripate nek ora jamak kae to. Nggih, Mak. Ya menika lho ngaten menika kok njih ngendika wonten ngajenganipun Kanjeng Rama lho. Iki ning wong sak keluarga. Ya ora apa-apa, wong iki ngaturke apa tenane kok. Kesenengane kakungmu kuwi kaya ngono kuwi. Tak gampang to kan, Estren. Rak ya luwih seneng nyawang Prasanta karo Kanestren sebab ngadep nang to iki. Kabar putramu sing barep. Nang raine. Sakwise kaboyong ning kasatriyan Jenggala. Kok jan pisan wis durung tau bali to ning kepatihan. Dereng Kang Mas. Iji kula leres. Karepe wae iki kepriye? Ana wong tuwa iki kala mangsane iki ya kangen. Iji. Ra iya iso ta mesine matur ning ngersane Raden Waningpati kangen karo Rama lan ibu lan kadang apa kepriye njur. Tilik ning kepatihan ya senajan kene iki ora ado. Ning nek awake dhewe arep sowan ning kasatriyan iki rak ya kurang prayo. Mboten prayo. Ning anu kok Rama? Piye? Kepiye Prasanta? Ngaten menika sampun dados limrah. Tiang gesang menika anak-anak. Senajan kula menika dereng nate anak-anak. Anak-anak dikandut sangang sasi 10 dino. Lahir brol, wiwit bayi abang digulawentah. Yen lahir setri, dados perawan, perawan dipun pendek, semah dining tiang sanes. Lajeng ingkang bon bekteni malah tiang sanes. Bujunipun, ngaten. Tilik karo wong tua ora tau. Kosok wangsulipun yen putranipun menika kakung. Diopeni karo wong tuane, bareng wis gedhe nyambut gawe, kayane ora kake wong tuane, malah diweneki bojone. Lah iya, lah iya kuwi wis mesti kudu kaya ngono kuwi. Nanging gumune ngatiku, kersane Kang Mas Patih kuwi ra putraku si Anggraeni kuwi lho, mesthine iki ya tuwi ning kersane Rama lan ibu apa meneh, ya karo sedulure barang iki. Nek Rama lan ibu sing bakal iya ta? Telek kira ya saru to, Ngger. Kula menika sejatosipun ugi kapang lho, Ibu. Ning kula ugi kedah kados pundi, Cek? Kasunyatanipun Kang Mbok Anggraeni menika mboten nate kondur wonten ing kepatihan. Nanging ngaten lho, Nyi, Kang Mas Patih kudune wae. Kepiye, Nyai? Ih, putra dalempun Anggraeni menika mila sampun dangu mboten nate tuwi. Nanging menawi wonten menapa-menapa ngaten. Raos kula lan bados kula menika nggih kraos. Rening kula menika tiyang sepuhipun ingkang kula wentah wiwit alit. Menapa ngaten kemawon, Kang Mas? Piye? Kepareng menawi kula nimbali ingkang abdi pun
Sumbito. Adinipun pun. Oh, pamomonge Anggreni biyen to. Niku rak ingkang momong wiwit tasih alit to. Ha iya nek sing momong Anggreni iki Sambito. Ah, mila menika. Dur sing dadi pamonge Raden Panji kula Prasanta. Mila menika. Nimbali karmu piye? Dipun timbali lajeng kadhawuhan nderek ingkang putra pun Anggreni malih ngabdi wonten ngersanipun ingkang putra. Oh, dadi karemu kuwi diabdekke ana ing kasatria. Inji. Men leladi marang putramu si Anggraini mergo sing sing ngerti. Nah, Sumbita ku. Inji. Prabuki menapa mboten menika, Kang Mas? Ya becik wae. Perlune nek ana apa-apa rak bisa ngabari marang awake. Nah, menika ngaten panyuwun kula, Kang. Ya nek ngono anu wae. Sambita wae ditimbali. Iji. Kula ingkang nimbali kemawon Rama. Weh, kok panjenengan meniku aneh-aneh lho, Kakang? Lah, njur sing patut dawuh karo sapa? Wis. Menapa kula kemawon, nggih? Aku ki wong ngetutke kowe kok dadi malah apa-apa. Ning prayoginipun kula kemawon kok, nggih, Ibu? Ya wis upama kowe ya wis ora apa-apa, nggih. Apa ya wong loro nimbali. Panjenengan wonten mriki kemawon, nggih, Kakang. Oh, ya ya. Ya, ah. Ya wis ora apa-apa, kowe nang kene wae, ya. Nggih. Inci, Ibu. Kono, kowe tak keparengake nimbali ya. Oh, inci. Inci sendika, Ibu. Menapa dene Nyai Patih? Tak tampa pengestu. Kangen kula no nggih ngaten menika lho Kang Mas Patih. Pengestuku ditampani. Inggih sanget anggen kula menika. Saiki ngendikan ana Nyai. Oh nggih, kula ingkang dawuh. Ngene ya. Subito. Kowe ditimbali ning ngersane Kang Mas Patih apa meneh aku ya pancen aku Kang Mas Patih kang ngersake. Iki saka kersane Kang Mas Patih. Iki kowe dikeparengake tilik ngarohake putraku Anggraini ana ing dalem kasatria. Oh, kok ngaten? Kula wastani menawi Ndara Putri Anggraini menika sampun palakrama, sampun dipun boyong dening Kanjeng Pangeran Panji. Menika kewajiban kula menika sampun rampung. Lho, ora. Karepmu rak panjen wis rampung. Ning iki saka kersane Kang Mas Patih lan saka kersaku. Inji. Kowe kudu tansah momong. Oh, dados kula kepareng nderekaken Ndara Putri wonten ing dalem kasatriyan. Menapa inggih ngaten? Iya. Bener, bener. Kowe ndak abdekke ana ing kasatriyan Jenggala. Inggih, inggih. Bacutke nggonmu momong marang putraku si Anggraini. Menawi ngaten kula menika inggih remen sanget. Kula wonten griya menika namung delak-delek piyambak. Mesti kelingan karo momonganmu. Senajan menika putra panjenengan nanging wonge lekang kula wentah wiwit alit menika kula. Rak ya ora beda kaya anakmu dhewe ngono ta. Manah kula menika sepi sak sampunipun Ndara Putri Anggraini menika kaboyong wonten dalem kasatria. Wong kowe sing ora gugu marang ngendikaku kok sembito. Aku biyen rak ngendika to sakwise bendaramu Anggraini iki di boyong ning kasatriyan. Saisi ana kanestren. Kaya kowe ora gelem iki ngopo biyen kuwi? Kemban Sumbita menika mboten tresna kok. Kok lajeng anggenipun ngendika kados ngaten to? Anggenipun gatosaken kula menika rak benten to Rama mboten kados dene menawi gatosaken dhateng Kang Mbok
Anggraeni. Oh, injih mboten sedanten menika mboten kula beda-bedaaken kok Ndara Putri. Namung nuwun sewu nggih, menawi Ndara Putri Anggraeni menika rak piyayinipun menika dos pundi nggih? Ya lurus. Alus. Menawa aku ora. Dadi kowe ora jenak menawa karo aku ngono to? Mboten kula menika namung ajrih menawi panjenengan menika asli. Pancen rada ladak rak si kanestren iki rada ladak. Ning bareng saiki wis digarwa karo si Prasanta gini ya bisa halus. Anu kok mau kula menika diladaki ya gelem. Aku malah seneng nek duwe bojo sing ladak-ladak ngono. Ya kudu ngalah, diladaki bojomu ya kudu ngalah. Janipun kula menika meri lho kalian Ki Prasanta menika. Meri piye? Merine nggon ngendi? Lho, sak menika sampun dipun pundhut dados putra mantu. Lajeng kula menika wiwit rumiyin dumugi sak menika menika ya mengabdi kemawon. Lho, kan seprene iki apa ya omah-omah apa kepiye, ha? Mboten wonten ingkang purun kok rek ya kepati ora ngono. Aku ngabdi kepatihan kene iki oke, abdi jenggolo iki ya oke. Wis mengko nek pancen kowe kepengin arep omah-omah. Tak golekke. Abdi sing kira-kira ki yo bisa momong marang kowe. Menapa rumiyin lho Kakang, kok panjenengan menika kok lajeng anggenipun nyawang Mban Sumbita kok kados ngaten lho. Wonten menapa to? Ah yo ming ora apa-apa wong kowe iki ya abdine kepatihan kene kok yo. Wong kula menika sampun caket lho dateng panjenengan kok panjenengan kados ngaten lho Kakang. Ora apa-apa, iki ora apa-apa kok kowe ora kaya ra injis to. Kados pundi lho Ibu? Panas. Injis. Apa omong-omongan kok njur mripatku ditutupi? Kula menika sampun sepuh kok Ndara Putri. Weh, padha le tuwa ngono lho. Terus pundi ta kok padha le tuwa? Lho menawa karo Kakang Prasanta rak ya padha ta? Padha-padha le abdi. Boten ngaten menika lho Kakang. Wes, wes ora perlu nggih. Injih ta Rekyana Pati. Yen pancen kersa panjenengan kados ngaten kula namung nderek. Nanging nuwun sewu nggih. Ya piye piye. Kula menika menawi badhe sowan wonten kasatriyan menika ajrih. Oh. Inggih menawi wonten mriku mangke kula dipun tampi. Nah, menawi mboten. Inggih leres menika aturipun Mbak Jumbita menika. Kok nek wedi anu mau menawi ajrih badhe sowan piyambak kula ingkang ngancani. Mangke kula ingkang badhe matur wonten kersanipun. Tentu napa ki? Lho. Tenan piye to? Kakang. Mangke rumiyin lho. Kok terus sing arep ngancani lho panjenengan menika? Lho jarene ijen wedi lho. Nek ngancani iki gawe becik iki apa ya Allah? Anggenipun ngancani kalian sinten cobi? Lah ya aku ngancani Mban Sumbita kuwi. Namung ngeteraken kok Ndara Putri ngeterke tekan dalem. Engko ning kono kuwi sing matur karo Raden Panjira. Boten saged Rama. Boten saged. Ngaten menika rak nama boten sae. Jalaran Kakang Prasanta menika rak dede garwanipun Sumbita. Injih. Menika rak mboten prayogi to Rama. Apa ngeterke kok kudu garwane iki anak rumbu garwa? Agen aku kok ngerti sapa-sapa kae ngeterke ya ora apa-apa. Ning sak menika mboten kenging lho Kakang menawi panjenengan badhe ngeteraken kula ugi nderek. Panjenengan menika kok injih sujananipun ageng. Ya manten anyar to ya. Injih. Manten anyar iso kaya ngono. Bagus njih mboten. Nah, kaya ngono kuwi to. Piye kok ya. Anggonku sujana kuwi mergo Kakang Prasanta kuwi kawit mau anggone nyawang kowe kaya ngono, Mbok. Ya, wis ngono wae. Wis tak nyawang. Nanging menawi mboten dipun teraken kula menika ajrih kok iya bener menawi ngaten kula nderek njih Rama. Ya wis ora apa-apa ya ngono ta. Sampun kersanipun mboten napa-napa. Ya timbane engko terke wong loro. Malah kula njih kumpet. Kasatian ya. Sing bisa lho kelasan kali matur marang thank you.
pun yang Mas Panji Brojono. Iya. Ngaturi kasugengan rawuhipun digo Kang Mas Panji Brojono to wonten ing kasatriyan Jenggolo ngriki. Yo awit pamujimu Yayi Panji. Tekaku ning kesatriyan iki kalis ing sampiku. Kok mung mirunggan piambakan lenggah. Inji. Ora karo garwamu. Milo, sawetawis sawek menopo nyetitikaken kawontenan tetuwuhan menopo dene pepajangan ingkang ginelar wonten ing kasatriyan Jenggolo ngriki. Nyatane ya wis pancen ana bedane. Bedanipun kados pundi Kang Mas Panji Brojono? Ya nalika sliramu durung kagungan garwa karo saiki sliramu wis mengku jejering wanita. Nyatane kesatriyan kene ya beda. Pepasren saya resik, kabeh sruwa-sruwi saya tumata. Inggih. Mbok menawi inggih awit saking gretehipun anggraeni nggenipun dawuh dhateng para abdi ing kasatriyan. Sakemah kawontenan ing resik ing kasatriyan ketingal cetha. Aku go percaya marang kliramu ya. Gunmu paring dawuh, paring pangerten marang garwamu diajeng anggraeni. Nyatane uga wis ditindakake. Ji, iki namung sak kamat-kamat to Kang Mas. Iya. Panji Brojono to rening kadosa pundi kemawon anggraeni menika namung anakipun pepatih wonten ing negari Jenggolo mriki. Iyih kula budidaya kula dawuh supados nglarasaken kalian kawontenaning sak lebeting kraton Jenggolo mah. Iya iya. Nah iki ngin. Ya mbok menawa sliramu kaget pun kakang teko ning kesatriyan iki. Lan tak kira sliramu go wis ngerti. Apa wigatine pun kakang teko ning kesatriyan iki. Aduh, nuwun sewu Kang Mas. Babar pisan kula dereng mangertosi. Menapa sedyanipun Kang Mas Panji Brojonoto rawuh wonten ing kasatriyan Jenggolo ngriki. Kula dereng mangertos, mira wonten ing saklebeting manah kula tuwuh pitakenan. Kok nyelandri sanget. Jengandika Kang Mas Panji Brojonoto rawuh wonten ing kasatriyan. Yayi Waning Pati. Mula kebeneran mirunggan pun kakang bisa sak pejagong marang Yayi Panji. Ono perkara kang bakal tak ngendikake. Wonten wigatos. Iya. Menapa wigatos menika? Injih awit saking kersanipun penggalipun Kang Mas Panji Brojonoto piyambak menapa dipun dawuhi dening para sepuh ing negari Jenggolo ngriki. Ya pancen ono sambunge Yayi Panji. Nanging Kang Wigati pun kakang kepingin bakal mangerten kepiye sejatine isining penggalih Yayi Panji Waning Pati. Sliramu kuwi tresno marang praja Jenggolo apa ora? Menawi kalian praja Jenggolo, Kang Mas. Rening kula menika dipun lairaken wonten ing bumi Jenggolo. Menapa malih kula menika turasing Narendra Agung wonten ing negari Jenggolo mriki. Mila saking menika lahir tandhesing batos kula tresna dhateng bumi wutah kelahiran kula inggih negari Jenggolo. Yayi Panji, Yayi Panji. Haturmu kang kaya mengkono iku ndadekake mongko penggalihku. Nah iki ngene. Yen pancen Yayi Panji Waning Pati tresno marang praja Jenggolo. Upama saiki praja Jenggolo diancam bebaya dening negara liya. Apa sliramu saguh bakal nyirep bebaya kuwi ya? Kang Mas Panji Brojonoto. Raning kula menika putra dalem Rama Prabu Lembu Amiluhur.
Iya. Engang ing tembe kula dipun ajab supados nglintir kalenggan dalem jumeneng aji wonten ing negari Jenggala. Menawi menika saestu wonten mengsah saking sakjawining negari Jenggala. Ijih alit ngancam wetahing negari Jenggala ajeng agengipun damel risak ing negari Jenggala. Kulo nedya badhe depani, namung ewa semanten Kang Mas. Piye yai? Rening kulo menika jejering Pangeran Pati. Tentu kemawon rak inggih para prajurit langkung rumiyin ingkang kedah majeng wonten ing ranang kono metuaken mengsah ing sekintenipun badhe damel risak ing praja Jenggala. Menawi para prajurit kemawon dereng majeng wonten ing ranang kono, kok tumuli kula dipun dawuhi mandhegani menika miturut pernatan ingkang lumampah wonten ing negari Jenggala rak ijin boten trep. Mestenipun nuwun sewu Kang Mas Panji Brajanata. Ingkang dipun ajengaken menika langkung rumiyin nuninjih prajurit rucah. Menawi prajurit rucah menika boten saged mungkasi karya. Nuninjih para penginggil-penginggilipun prajurit. Menawi para penginggilipun prajurit ngantos para senopati. Tetelo sampun tumpes tapis tanpa sisa. Nuninjih kula ingkang sagah tanggel jawab bergagah mandhegani prajurit majeng wonten ing palagan. Yeah. Aku percaya marang ngendikamu, Yai. Nanging semono, bebaya kang tumempuh ning kraton Jenggala wektu iki. Undraning perkara mung sliramu, Yai Panjiwaning Pati. Mangke rumiyin. Jengandika Kang Mas Panji Brajanata ngendika menawi undering perkawis menika dumateng kula. Iya pancen kaya ngono. Sak temenipun kados pundi lan menapa menika Kang Mas Panji? Perkara sliramu ora kersa kadhaupake karo Diajeng Sekartaji. Iki kang dadi perkara. Sak temah Paman Prabu Lembu Amisena rumangsa dikiwakake. Rumangsa disepelekake dening Rama Prabu Lembu Amiluhur. Mula banjur duka ngetapake para prajurit ing Kediri lumarap ning kraton Jenggala mah. Nah iki Yai. Yen Yai Panjiwaning Pati ora kersa nindakake apa dawuh dalem Rama Prabu Lembu Amiluhur. Tak kira peperangan mesti bakal dumadi Yai Panji. Mula pun kakang teko ning kesatrian sepisan maneh. Pun kakang mundut kersa Yai Panjiwaning Pati nuhoni dawuh timbalan dalem Rama Prabu Lembu Amiluhur. Kersa sliramu daup karo Diajeng Sekartaji Yai. Kang Mas Panji. Ya kepiye? Menawi dumugi ngriku sak temenipun lajeng dados merepet manen kula. Awit lelampan menika menggaeng kula badhe suduk gunting tatu loro. Kulo sak meniko sampun tresno dateng Anggraeni. Sasat siang pantaraning ratri. Kulo namung tansah sih sinian kalian Anggraeni. Ning menawi kulo kedah ngestokaken dawuh dalem Rama Prabu Lembu Amiluhur. Negari yang Jenggala menopo dini negari Kediri
badhe rukun. Kulo kelampahan daup kalian Sekarta Jigaluh Condro Kirono. Namung lajeng kados pundi? Nasepipun Anggraeni. Kados pundi manahipun Anggraeni? Yayi Pandhi. Ning menawi kulo mboten nglampahi utahe ngestokaken dawuh timbalan dalem. Milo saged kelampahan. Jenggolo badhe tuwuh perang ageng mengsak diri. Pancen kaya ngono kuwi ya. Aduh. Bingung. Ribet. Mboten kanten-kantenan sak lebeting manah kula. Menawi saestu poro sepuh sami ngangsek. Poro sepuh sami mepetaken dateng kula. Supados kula ndaup galuh. Iya to, Yai. Pun kakang uga bisa ngrasakake. Kaya ngopo aboting penggalihmu yen kudu nindakake dawuh timbalan dalem Rama Prabu Lembu Amiluhur. Nanging semono wae, Yai. Ndak pundhut sliramu uga bisa milah-milahake ing antaraning katresnan lan lestarining praja Jenggala Manik. Yen wektu iki Yai panjiwaning pati sih puguh. Ora kersa nuguni dawuh timbalan dalem Rama Prabu. Praja Jenggala bakal rusak Yai Panji. Kang Mas Panji Brajanata. Jengandika menika kadang kula sepuh. Senadyan wadak jejer panjenengan menika tasih enem. Namung jengandika menika ugi sinebat Wasi Curiganata. Kang Mas, kulo nyuwun pepadang. Kulo kedah tumindak kados pundi. Muris daya menika wau saged pinanggih sae, Kang Mas. Iya. Iya, iya, iya. Kepiye wae, aku mesti bakal budi doyo. Mula saiki ngene wae. Rening prajurit ing Kediri kabeh padha ngame-ame kudu klakon boyong Yayi Panji ning kraton Kediri. Inci luwih prayoga Yayi Panji waning pati manuto marang pun kakang. Saiki tak dherekake sawetara lenggah ning kapucangan ana ngersane wa Dewi Kiliroro Sunti. Ning kudu sawetara Yayi Panji bisa ngayom bisa diparingi pangayoman dening wa Dewi Kilir Sunti. Kang Mas Pranji Brajanata. Iya kepiye, Yayi? Rening kadosa pundi kemawon. Anggraeni. Menika sanget tresna dumateng kula. Iyih tembungipun sithik eding. Iya. Jengandika kula aturi medal saking sak jawining kasatriyan menika. Sawetawis kula aturi ngrantos kula. Kulo tak pamitan langkung rumiyin. Ngarih-arih dateng Anggraeni. Murih Anggraeni purun kulo tilar. Suwan ngersanipun. Kanjeng wo. Kili suci. Iya, iya. Yen pancen kersamunu, Yayi Panji. Iya, pun kakang gomong dere. Nanging ojo kedangun. Tak enteni, kowe tak dere ake suwan oning kabucangan, Yayi Panji. Inji. Pun kakang sabetara mundut pamit lan aja nganti kedangun tenan yo Yayi Panji. Inji sawetawis kula tumuli nututi jengkar dalem Kang Mas Panji Brajanata. Iya yo Yayi Panji. Terima kasih.
pundi to panjenengan Kang Mas? Ya ming ngono ing ngarepe kasatriyan. Ngendikanipun kula supados wonten patunggon kemawon mboten pun parengaken dhateng pundi-pundi. Iya. Pancen sliramu ora tak keparengake tindak endi-endi. Jalaran aku yo ora jengkar saking kasatriyan kok. Kula menika kuwatos yen panjenengan tindak dangu lho Kang Mas. Kados pundi raosipun yen kula menika pepisahan kalian panjenengan? Aduh mboten saged Kang Mas. Sekedap kemawon raosipun sampun dangu sanget menika. Iya. Pun kakang ora maidu. Kaya ngopo rasaning atimu yen sliramu ndak tinggal ana ing kasatriyan kene. Wonten dalem sewu. Wonten menapa to Kang Mas? Ketinggal pasuryan penyenengan kados ngembeng sungkawa. Menapa wonten perkawis ingkang dipun penggalih to Kang Mas? Menapa lepat anggen kula lalados penyenengan? Ora. Sliramu ora luput. Sliramu tansah gawe lejaring penggalihipun Kang. Yen ngaten wonten menapa ketinggal pilih penyenahan menika sungkawa lho Kang Mas. Sajak wonten perkawis sing kang gubel wonten sak lebeting penggalih panjenengan. Kula ngertos lan ketawis. Anggrene. Aku tak ngendika ngeblak marang sliramu. Apa sing jalari? Ribeting penggalihku. Inje milo menikah yang kang sekolah suun Kang Mas. Yen wonten menopo-menopo ketahipun inje penjenengan waloko dateng kulo Kang Mas. Iya. Lagi wae Kang Mas Panji Brojonoto. Iki mau rawuh ana ing kasatriyan. Ndak temoni ana ing empering kasatriyan kuno. Oh. Inje lajeng. Kang Mas Panji Brojonoto ngendika marang aku. Menawa aku ditimbali supaya suwan ana ing kapucangan ana ngersane Kanjeng Wa Kili Sunti. Tinimbalan supados suwan wonten kapucangan. Iya. Lajeng yen ngaten panjenengan badhe tindak menika Kang Mas? Iya. Menapa keparang kula nderek? Anggraeni. Pun kakang nganti supe ora miterang ana ngersane Kang Mas Panji Brojonoto. Apa oleh ku ditimbali kuwi piyambakan apa bebarengan klayan sliramu? Lah iki mau sing jalari dadi ribet. Upami ingkang dipun timbali menika namung panjenengan Kang Mas. Lajeng kula nengga wonten jawi ra inggih mboten menapa-menapa to. Ya ora prayoga to. Saupama sliramu nderek suwanku ning kapucangan. Ora prayoga yen sliramu lenggah ana ing njaba. Ya mestine nek sliramu nderek pun kakang, ya bebarengan nderek suwan ana ngersane Kanjeng Wa Kili Sunti. Lah piye? Ora ngono. Sliramu arep
Derek pun kakang sowanane kapucangan apa ora? Derek, Kang Mas. Pun parengaken injih. Iya, iya, iya. Yen pancen sliramu. Derek. Oleh pun kakang sowan kuwi sesuk wae. Bebarengan karo sliramu. Alah saiki raning wektune ya wis yahmene ngasung-ngasung dhisik. Sesuk bebarengan pun kakang sowan ana ing kapucangan. Namung saestu pun parengaken kula nderek to, Kang Mas. Iya, iya anggraeni iya ndak keparengake. Enjing jer yen mila menyang enjing sakmenika raosipun sampun arep kok, Kang Mas. Iya, iya, iya. Namung menapa pun parengaken kados adat sabenipun menika lho, Kang Mas. Yen kula badhe tilem ngaten. Iya, iya, iya. Kula mesti pun dawuhi bantalan astanipun Kang Mas Panji to. Iya, iya, iya. Iya, ndak keparengake. Njenengan pundi astanipun Kang Mas? Iya, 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 kene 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 kene. Kene. Ngaten menika. Bantalan astanipun Kakang Anggren. Kula menika njih gumun lho Kang Mas. Kulo menika yen boten bantalan asta ngaten menika boten saged tilem. Manah menika raosipun boten tentrem. Namung yen panjenengan lajeng marengaken kulo bantalan asta ngaten menika raosipun menika lajeng tentrem. Lajeng saged tilem sekedhik. Duh Nimas Peputya neng awang Anggrani dikowong mane tresnaku se ming remboko semanten ugi kulo Kang Mas rinabuan rasa siang pantoro ratri tansah caketatut cocok ngaten menika lho Kang Mas. Iya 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 iya. Iya anggreni. Ngaten menika. Nuraging gangsa re Jangan lupa like, share, dan subscribe.
sak temene. Pun kakang ora mentoyo. Nilar sliramu. Citramu kang ayu. Tansah gawang-gawang. Oneng paduning mripat. Nanging anggrek. Aku dipepetake dening kahanan. Para sepuh Jenggolo mepetake marang aku. Saiki wektu aku kudu sowan oleh kapucan. Anggrek. Sliramu ndak tilap ke cahayu. Aku mundut pamit. Karyo manggih Basuki. Kene iki papane ning malah lawange tutupan ngono sih. Tetesan. Ya anu ning kamar kono. Menapa dipun dadak? Wah ya ora sopan nek ngono kuwi. Ganggu. Menapa awakipun piyambak nengko wonten ajeng kul kados ngaten ngajeng pintu kados ngaten. Ah ya wis ditunggu neng kene wae kok engko nek. Ha oleh wong anggere sing seru-seru kok ora njur kok mireng awake dhewe nek neng kene. Mbok injih panjenengan menika sampun kados ngaten to, Kakang. Piye arep omong apa terusan? Lah injih anggenipun ngendika menika mbok injih mboten ngaten menika to injih. Ingkang alus to. Manten iki tak sengaja. Nuwun sewu Ndara Putri niku mboten saged alus wong pancen kados ngaten kok. Nek sing alus njerone, nek jabane aku kasar. Injih, iya, Mbok. Njerone sing alus. Nek kula menika ora apa-apa nunggu ning ngarep pintu kados ngaten. Ning nek Ndara Putri kanestran mriku rak njem sakke to ki prasanta. Ah, wis kulino. Ayo senom kok anu paman ra kuat kira aku. Ngaduk ora kuat to wisan wis tuwa iki wis sok lelarane nek kono iki isih enom ya. Anu, ora apa-apa. Mangke dipuntukane mboten nggih kula. Wah, ora bakal ditukani ana aku kok sing dukani sapa? Panjenengan sing matur lho. Iya. Nek aku arep matur iki piye jan ruwet bahasaku iki saiki. Wis pundi to? Ha kono mundut garwa karo Anggraini. Injih. Ah, Anggraini duwe adhi Kanestren. Mongko Ndara Panji karo aku nek ngundang wa. Ndur saiki dadi kakangku pripean piye kuwi ya hubung-hubungan le basa iki judhek aku iki. Lho Kakang Prasanta ta iki? Lho, injih Ndara. Waduh. Lah kok malah seru-seru rada. Padha nang ngarep regol kasatriyan. Injih. Iki sapa wae iki? Ah menika jenengan ingkang matur. Kanastren menika. Iki lak adine. Kang Bu Anggraini. Abdi. Yo. Abdi Kanastren. Nggih, menika badhe sowan Ndara Panji menapa dene aku piye Kang Bu Ayu, Kang Bu Ayu Anggraini. Ya wis ngono wae Kakang Prasanta. Nggih. Rening aku ki salah arep perlu sowan ana ing kapucangan. Nggih. Nyuwun pangapunten Kanjeng Pangeran. Kula menika pamomongipun Ndara Putri Anggraini wiwit alit. Sopo to ya? Sopo to? Kula Mban Sumbito. Oh, Mban Sumbito. Malah kepeneran Mban Sumbito. Rening aku arep jengkar ana ing kapucangan. Saiki Anggraini rak turu. Oh, sare. Sare tenan to. Nggih, ajeng kersa panjenengan. Sawetara malah bebarengan karo Kakang Prasanta padha jaga kasatrian.
Piye? Nanging nuwun sewu, Ndara Putri sampun dipun caosi preso. Durung, isih sare. Mengko nek wis wungu sare, kowe padha matur ana ngersane anggrene. Ya. Injih, injih. Ngono ya Kanastren. Heeh, injih. Tak arep ketemu Mbok Ayumu to. Injih, kula menika kapan sanget kok. Kakang Prasanta. Kula borong kahanane kasatriyan. Injih. Aku mundak selak diarep-arep dening Kanjeng Wo Roro Kilisunti. Wo, nggih. Ana ing kapujang. Injih kula sentikani to. Ngono ya Kakang Prasanta. Injih. Wis Kanastren. Injih. Lan kowe Mbok Sumito. Injih. Kok ganggu wong sare. Lah injih. Piye ra ya rapek to? Kula menika selak kangen kalian Ndara Putri. Ah kangen kira ya diampet kok Ndata. Ampun seru-seru. Ayo ben pancen. Ning kula menika Ndara Putri iki mbok diparingi pacet menika. Engko nek njur mlebu ora di mongko mertamu kok njur mertamu nggugah sing di omah iki piye ra rasopan. Ampun seru-seru mangkin ndak turu kaget njenengan menika ki. Ambian kayak bayi ki wis digebrak wis ora kaget. Jenengan menika lho. Ku nek nek upamane awak dhewe lah mong klesik-klesik ki kono ki ora mireng ndoro anggraine iki. Mboten biasa nek awake dhewe sowan ngoten nggih. Lah ora ngerti. Lah mongno ndoro panjir Kakang, kowe tunggu kasatriyan. Enceh. Bentaramu agi sare. Lho ku piye kuwi? Karo aku kok ngundang Kakang ki mongko aku ki dadi adine iki kepiye kuwi lho. Duan buntuk le bebasanku bengubengan lho iki. Wis kepiye kuwi? Jenengan menika nggih dos pundi to Ndara Kanastren? Kok nggih kersa dipun mundhut garwa Ki Prasanta. Ning aku kok kudu piye to mbok iki ki lho kok malah dadi kok kaya ngene kados pundi lho Kakang kok sampeyanmu nggih ingkang sampun dangu srawung kaliyan Ki Prasanta menika ora duweni rasa seneng sithik-sithik kok panjenengan menika kok ya tresnane kepati-pati ngaten lho aku ki ya ora ngira kok mbok menawa kaya ngene biyen ki aku ya ora seneng mongko ya ora tak dukunke lho kok ya manut karo aku lho kuwi tenan aku ki ya min prasaja wae min tansah nyuwun nang ngersaning Bathara supaya Kanastren ki tresna. Ngono ora tau aku. Ayo ora kena nek dukun-dukunan ngaten niku. Aku ya wis prihatin nek arep cepet duwe bojo ki prihatin. Wong kula niku mumpun tuwa, mbok nggih. Mah tuwa ya jodone ya enom ya iso kok. Enom ya iso tuwa kaya aku. Mangertos kula menika panjenengan badhe ngendikaken nek tuwa ki jodone karo tuwa ngaten lho. Wis mak teratak. Nek enom ya iso kaya ngono kuwi aku. Ono ta, kok kowe iki ya jenengan ya mban kok ya Sambita apa Sumbita ta jenengmu? Sumbita. Oh, Sumbita ta. Nggih ora klera-klera. Dadi disambit ta. Lah, Ndara Putri. Ndara Putri. Kuki Kang Pak, mulane diajak. Jenengan iki kok ya ora krasa apa piye lho, kula menika kapan lho Kang Pak? Mergo lek ngomong seru mau ta dadi mireng. Aku pancen kepribenan kok sapa to ya, kok anggone padha rembukan seru banget kowe kemrepuk banget anggone padha rembukan iki sapa? Pancen kula sengaja supados nandalem menika mireng lajeng anu wungu. Nyuwun pangapunten menika Ndara Putri, menika wiwit wau sampun tipone elekaken Ki Prasanta aduh aku seneng banget lho iki aku tekan kene aku kangen po menika pun dawuhi kalian Ndara Patih supados nderek nandalem pancen aku ning omah bingung lho Kakang aku ning dalem kowe kepiye ya sapa ono sing arep tak ajak rembukan nuwun sewu Ndara Putri kok seliranipun ragi kero to panjenengan apa iya? Ya, tau sare. Ning penggaleku seneng lho, Mbok. Menawi remen nggih. Nuwun sewu kula nggih nderek remen. Ning kowe kabeh rak durung pinanggih Kang Mas Panji to? Sampun. Kala wau menika. Saiki ndi? Sampun menika wau. Menika wau sampun pinanggih. Saiki ndi Kang Mas Panji?
dening Retnyono Patih Kudono Warso. Kula menika kadhawuhan momong panjenengan wonten mriki. Iya, Kang Mas Panji, endi to? Kok menawa matur diperlu bangke to? Panjenengan napa kula sing matur? Endi Kang Mas Panji, Mbok? Rumiyin. Semanten Sutresno Budoyo atur giaran Ketoprak Mataram wekdal menika. Mugi-mugi dadoso panglipur, sugeng pepisahan, mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Nuwun.